tercantum BRI ada, BNI ada, Mandiri ada, lengkap tuh. Bank Jatim ada, BCA ada, BNI ada, KB. Lah KB kok mau rata nih leh? Cek lauk lauk pauk lauk pauk. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Ngapunten nggih ibu-ibu, niki dalu niki kula ngrasakne canggung, ngrasakne kekok pekewuh. Soale napa biasane kula medal nika iringane nek mboten serampat nggih caping gunung kula. Niki alhamdulillah kepanggih kali dulur-dulur Pesona Nusantara. Tepuk tangan kagem Pesona Nusantara. Oh. Niki sing remen kali napa hadroipun kathah nggih mriki nggih. Luar biasa. Niki lho alhamdulillah mugi-mugi sedaya kemawon tansah pikantuk berkah barokahipun saking Rama Kyai Haji Safarudin. Alhamdulillah wau sampun nyuwun sewu. Niki kula nggih sinten Safarun kok Safarudin. Nggih, ngapunten e, klentu. Jenenge kulino wayangan melu ngeten iki nggih keko ngapunten e. Jenenge wong urip mesti gak luput karo salah, nggih. Niki kula lungguh napa ngadeg, Bu? Bu. Kon Bu e lho. Kok Bu piye to kok iso? Awake dhewe iki memberikan hiburan kok Bu iki jane iki nanggap wong turu to piye kok iso? Lenggan apa ngadeg, Bu? Pindah mleh sing banter lenggan apa ngadeg? cocok angger buke ya seneng ngadep aku anu nyuwun sewu nggih gempil kamar dikane amit ngapuntene saking pundi ta niki pesona tambah rejeng mriki mawon nggih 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 sae to nggih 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 penak kompak rancak nggih kenapa kok nggih nggih jenenge kok ya bis to Pesona Nusantara ning muka-muka ya gedene rezekine kaya bis amin lho iki lain daripada yang lain nek kono kan al mubarok al majnun iki jenenge Pesona Nusantara nggih mugi-mugi lancar jope berkah barokah saged dinggo apa napa ngopeni keluarganipun nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun sewu ibu-ibu ingkang teng ajeng sampun ngantuk napa dereng, Bu? Sami sehat nggih. Alhamdulillah, enten sing apa mbalesi omong sehat nggih, sehat karo tekluk. Tekluk. Lah kowe iki takokmu ya aneh-aneh kok. Kok aneh-aneh piye to Mas? Wong yo takokan yo enteng ringan lho, Mas. Lah nek tiyang hadir teng mriki nggih mesti sehat to, Dok. Lah nek lara mek apa ndelok nang kene iki. Ngrasakno awake wis ra karo-karuan. Wong kok senengane nyrekali kancane. Ora nyrekali ya sing apik. Dere tetungga mugi-mugi sedaya warga masyarakat mriki pinaring ana kabagas kewarasan Allahumma. Amin. Mugi-mugi tanemane kathah barokah melimpah Allahumma. Amin. Luar biasa kompak-kompak sedaya. Tanemane melimpah enak sing di sawah. Lha terus, anak sing ra duwe sing dipanen apa kok melimpah? Sawah heran kok melimpah ngasak no tuh masa ngasak gundulmu tegese iki ora ngono ndongakno warga mriki ngoten lho Mas sing rawuh ya sing lengkap no ya sing lengkap piye sing gadah sawah mugi-mugi ya panenane kathah melimpah sing dereng gadah tumbas lho tumbas iki nganggo dhuwit lah nek ora duwe dhuwit ya utang oh ngono kok dipikir nemen-nemen wong BRI ya dibuka Bank Jatim buka wis saking wong cupete pikiran. Kowe jenenge iki marai sesat kowe. Kok sesat piye? Mbok kon utang ning bank. Lah utang lah terus nek ra duwe dhuwit terus nek nyaure piye jajal? Nyaur iki nek duwe nek ra duwe ya semoyo to. Lah kowe iki wong ra duwe isin kok wajibe wong apa ki wong utang mesti nyaur kok malah semoyo. Lah nek ra duwe sing diwene apa? Sing ra duwe isin ki ya bange kuwi. Bang kok malah mbok omong gak duwe isin piye to? Gregeten aku. Lho nek gregeten wong kowe iki sing utang ditulungi bang lho Mas kowe. Tulungi apane? Aku seminggu lho ping 3 ditekani wong bang. Lho ngene lho ra tau tak kei kok yo rono terus. Kaya sing randisin sapa?
Bang. Lah iya, ning sing utang aku ora ngeweki. Lho kok runa-runa? Lah sing utange kuwi ditagih ya bener to, Mas? Lah kok apa duwe-duwe? Gak duwe. Lah iya, lah kok ditekani? Gobloke iki lho. Kok iso? Iki ngono, dadi utang wis losno wis. Ampun niku ajeng nyesatke jenengan. Kaya kula niki nama tercantum BRI ada. Oh. BNI ada. Mandiri ada, lengkap to aku. Bank Jatim ada, BCA ada, BNI ada kabeh. Lho, lah kabeh kok ora tani le? Oh, mulane gerudukan anggere nagih. Terus nyaurmu piye? Ayo tak semayani. Lah wong kok disemayani terus iki wah, kowe iki jan apa kowe iki? Ilmu iki ilmu welut. Apa? Ditagih bulet ta iki ilmu welut jenenge. Ora apa-apa ngono sing dhewe kok nagih aku nyapa kaya wong tipis. Lah kowe sing utang ya kudune kowe sing bayar kok. Alah ya nek diutangi. Kowe melok aku ae ya sedelok mangan. Gak mengguru tak setrum cangkemmu kowe. Melok selawatan lho, aja nesu lho. Astagfirullahaladzim. Alhamdulillah. Oh, alah. Nggih ngapunten elingku mung sinden ae. Sinden dalang, sinden dalang. Iki mau aku sing rasane kudu joget. Oh, tiada terus. Aku kadrong apa jogeti yo. Ngapunten lho, gak sopan kowe saking penake tabuhane. Tabuhane kepenak rancak kompak. Sejada terkira rindu segala galanya. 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 Suara dua kok malah ngelokor. Lah saking penake, ya wae dhewe udur terus urung salam lho, Mas. Kalau selawatan paling gak yo salam sing genah. Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan gembil kamardikane panjenengan menawi kula kurang subosita kurang tata trap sila kula ngadeg jumeneng teng mriki ngapunten nggih Bu nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tasih semangat Bu. Minta suaranya sekali lagi nggih lek kula hen jenengan jawab bihung ngoten nggih. Niku kuncine kersane semangat. Lek diomong insyaallah mboten gampang ngantuk. Tapi kok sepret-pret piye to kowe iki? Apa enek iki kok kuncine wong ora gampang ngantuk. Lho kuwi jenenge taktik, Mas. Biar napa niku penonton sing mirsani niku mboten sing bocah ibu-ibu tok. Lho, eh iki kowe kudu tak kasih paham. Kenapa aku kok ngejak ibu-ibu perkara ibu-ibu iku nggih nyuwun sewu iku renyuh hatinya terus gampang membalas omongan tenan kuwi ora percaya kowe gak tak buktekno nyuwun sewu Bu nyuwun swantene jenengan hei sepindah meleh sing buanter sing kompak kersane mboten kesel mboten ngantuk ngrasane kepenak hei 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 I love you. Wes terbukti lho Mas. Ini adalah secara apa iki? Trik seperti itu. Lho, ibu-ibu tak serang dhisik. Ngono tok e bapak-bapak ya iso. Oke, kowe bagian bapak-bapak, aku wis ibu-ibu. Halo, wis ora iso dibagi tugas no Mas. Halo langsung halo. Ora iso. Awale kudu ngono kok ngajak langsung kowe jenenge apa? Bapake tebe Mas. Lah tebe ndagi no piye caramu? Ya kowe golek sing cedhak to. Ha niku Mbah-mbah Kong kae ya ora masalah to. Mriko. Heeh, nek pengen di kae selepo kowe nek ono. Ha ndang, sida ora setrum lho ndemek kuwi. Sida to kok. Sepeda mlebu. Hey! I love you. Kenil ora kok ya ibu-ibu sing bapak-bapak eh kuwi mbah kok bapak ndiasmu kuwi no mosok tru mbah yo paling gak pantes-pantese mbah selawatan lho aja nesu selawatan sing nesu sobat mataku ngene kok oh modele matane kaya ape ucul iya berang-berang dine kaya sentolop nyulok kodok ye mbah sentolop weh kok mbah sentolop iki sesepuh lho, sepuh kaya sepe ampuh aja main-main kowe. Aku lali. Ora lali kok sosok. Nyen sewu nggih, Mbah. Ha. Mungkin kados ngeten iki wau. Wah, menawi kula he jenengan, ho ngaten nggih. Kowe sing sopan to bungkuk sithik, bungkuk sithik, bungkuk, bungkuk. Padha mencereng to, Dol. Lho. Awale ngono, jajal kok dijawab ora jire gampang. Dirimu nayo. Nayo. Jajal piye? He. Baik kayak sing Pancasila dasar negara kita
Matur nuwun nggih, wis terbukti to metik. Metik piye to? Tanpa gigi. Aku disauri wong siji kok ya. Ya ampun. Lho kudune kowe matur suwun bersyukur kowe. Matur nuwun nggih, Mbak nggih. Alah, ya ampun. Mantap, rumangsamu gawe trik kaya ngene apa gampang? Akeh sing nganggo ngene iki Mas, tapi gak berhasil. Ning kadang-kadang ngisin-ngisini. Ngisin-ngisini piye? Aku tahu merah pengajian ngene iki. Ya ini kok Surabaya. Piye? Oke. Aku metu to. Heeh. Nang ngene terus kaya ngene mau. Iya. Oh, tiada terkira dunduk tak dunduk. Ibu-ibu ya saking istrise karo gendong anake. Lah ngemiki. Ngene. Lali to. Lali piye? Mirung diadai lho. Anake ngene. Kuwi tenan. Kuwi umpama bocahku wis dunung, jelas buke ditapuk. Mie ngene. Aku ngetutnoe kangelan. Ngono ki jajal. Astagfirullah. Panggone ngarep dhewe. Lah nyapa kowe kok ngewasi wong ngemiki bareng nyapa? Lah wong ngarep kupas e maneman no. Lah terus piye kuwi? Aku wis srap-srup. Gundulmu kok somonganmu. Lah ngono kuwi Mas, iki jenenge carane trik. Bile pun apa kersane sing rawuh teng mriki tambah semangat neh menggugah semangate ngoten lho. Mula le awake dhewe teng mriki nggih ngaturke sembah nuwun. Dumateng amangku gati nggih menika bapa. Sapa Mas? Pak Yulianto. Ha, alhamdulillah awake dhewe teng mriki nggih setunggal silaturahmi sing kaping kalihe nyambung paseduluran Mas. Kaping tiganipun nyaur utang. Lho, maksud nyaur utang piye to? Lah iki wis lunas kok to. Lho, Pak Yulianto, iki engko aja arep apa-apa. Wis lunas ya? Lunas kuwi. Lah aku piye? Lah kowe piye kok? Lah lunas sak nggonmu, lah nggonku piye? Kadung dadi bupat ya. Engko ya golek-golek dhewe. Wah, ketoke kowe iki Brama corah ketoke. Enggak. Engko nek anu ya pamit sing api. Ora ngono, iki ngaturke sembah nuwun. Senajan wis lunas niki minangkane napa to, Mas? Aku dik mau asline ndruwedhek lho. MC Kadroh mau sampun ngendikan lho. MC acara. Acara mau. Pertama to. Heeh. Piye to? Acarane nggih menika di pembukaan, nanti tausiah, setelah itu penutup. Lah, aku ki manggon ning ndi aku ngono. Ha iya. Mun yang gak ditokno, akhirnya aku ra kurangan akal. Piye iki? Aku muacak wedhaan lah Pak Yulianto ndere mbayari aku ngono. Tak wedhai lipenan. Wah, alhamdulillah Mas sing foto akeh. Iya, sing nanggap para ngarang. Omonganmu kok iso. Ngaturke sembah nuwun dumateng ingkang ngamuku gati, pasugatane nggih luar biasa, sambutane nggih luar biasa. Nggih. Lah butek langsung nggih to. Segone metu. Dan pautih paunel paunel merah ya sayure sayure wah sing ngadang ranti karo lamirah kuwi wis daerah kene wis kuwi kowe aja ngawur kuwi nek wis bersatu sego ya oh enak aja ngawur diomongi sapa sing ngadang aku ya apal mulai tahun 1004 kuwi aku kowe wis lahir kok sapa takono ora percaya sing ngadang sapa Mbah Ranti karo Gula Merah leres to Bu. Iki wong tua. Kowe iki apa melok catering ngono to piye? Aku darah kene biasa susuk lampah biyen. Oh, berarti apal sing masak-masak ngoten niku.